Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Doni Ardian, guru basa Jawa, lan kanca-kanca ingkang kula tresnani. Puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat karunia sehat jasmani lan rohani sehingga kita saged ngumpul ing dina iki sing kanthi berkahipun. Shalawat lan salam ugi kula aturaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun maringi petunjuk dumateng kita sedaya. Ing kesempatan iki kula badhe maturaken babagan virus corona. Kanca-kanca, akhir-akhir iki asring kita mireng ing internet utawa ing televisi babagan virus corona sing bahaya utawa asring diarani COVID-19. COVID-19 minangka virus paling anyar sing muncul ing kota Wuhan, Cina. Senajan cukup anyar, nanging COVID-19 wis mateni tiyang kathah. Virus iki ora saged diremehake merga kata korban lan nandhang gejala sing angel dingerteni. Kanggo iku, kula ngajak sedaya mawon nderek ngalangi COVID-19 supaya boten nyebarake luwih kathah. Cara kanggo nyegah ora angel. Kita asring saged ngumbah tangan kanthi leres. Kapindo, supaya kita nyingkiri papan ingkang kathah tiyang, merga COVID-19 saged nyebar saka tiyang liya. Sing terakhir yaiku kita nyingkiri panganan sing reget utawa liar. Amarga COVID-19 dikira asale saka lawa. Mugi-mugi kita sedaya ngerti babagan penting njupuk transmisi COVID-19. Ora kudu kupuh babagan iki, nanging kudu nambah waspada. Mugi-mugi kabeh kita dijaga saking penyakit COVID-19. Puniki mawon sing saged kula aturaken. Menawi wonten kelepatan kirang langkungé kula nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.